Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Yoyo. Alhamdulillah. Sehat nggih Mas? Alhamdulillah pinaringan sehat. Nggih. Menika kula kalian panjenengan saged silaturahim wonten ing laladan Dukuh Mbulak Amba, Leres. Dusun Widodaren Kidul, Desa Widodaren, Kecamatan Widodaren, Ngawi, wonten dalemipun Mbah Sadi, ramanipun Pak Lurah Woko. Nah niki. Niki nganu luar biasa niki Mas. Kok saged? Nggih niki desa utawa tlatah Widodaren mriki niki paribasane pun asring nimbali kula ning boten waleh-waleh. Oh, asring nggih. Nggih, tlatah Widodaren mriki mbok cekek demit lagi sepisan niki, Mas. Oh, yen Mbulak Amba lagi pisan iki. Nggih niki yen mboten nenten renaning penggalih Mbah Sadi kalian Mas Woko, Mas Kades mboten mungkin kula sowan mriki. Tur hebate nuwun sewu udakara 5 dina kepungkur anggene petung langsung dadi ripalungguhan iki kula kalian panjenengan sowan wonten nglaladan mriki. Lho iki hebat niki. Bot-bote kula niku nglabuhi lurah nom. Kades nom. Jane niki nuwun sewu lho Mas, mboten nami sombong. Upama kula mboten ditimbali Pak Kades Mas Woko niki dina niki. Nggih. Tanggapan temu ndi? Nganggur. Bocek to. Biasane iki anggen nuwun sewu jatosipun menawi mboten ngebotke mriki jatosipun kula badhe tanggapan teng Kediri napa Nganjuk napa Madiun napa ngoten lho biasa. Wong nyatane nganggur kok wong dadi wong kok sombong men nganggur ya nganggur ora payu kok ngaku payu. Wong ke niki rejeki niku pun diatur dening Gusti. Pancen dina niki kula kedah sowan mriki. Nggih, nggih. Wah, jan niki nggumunke lho. Niki nuwun sewu mriki lak tlatah Alas Jati. Nggih, nggih wono nggih. Dalane wis dicor. Mung kari macrit ngono kok urung lha aku. Sik to. Sampean pengen ora? Apa? Ditresnani piyayi kene, ditanggap piyayi kene. Nggih pengen. Ya sing jenenge wong ditanggapi ngelem. Lho, lha apik-apik Pak Lurah. Lah mboten ngoten, niku tegese malah njlomprongke Pak Lurah. Malah njlomprongke teng mboten apik. Kok saged? Niki sing diarani kritik bangun. Wong niku yen alergi kali kritik nggih mboten maju uripe. Mula niki kurang sithik mbok menawi mangke dipun lanjutaken Mas Woko niku cor melih nganti dalan gedhe yen perlu aspale dalan gedhe dicor sisan, Pak. Lah kuwi jalur provinsi iki. Oh biayane beda ya? Beda no. Oh nggih ampun, rugi mengke Pak Lurah. Lah nganti dalan gedhe nganti tekan Sragen tekan nggen mriko Kota Ngawi sing ngecor Pak Lurah. Daleme Pak Lurah kono mesti ditulisi Lurah Sida Ludes niku mangke. Nggih niki kula salut hormat untuk Pak Kades Mas Woko kula yen ngaturi Mas wong pancen umure pira? 30. 30 wis dadi kades aku lho 57 kok isih RT iki piye? Sampeyan anu to, ketua RT ta? Nggih. Ning ora apa-apa, RT iki ujung tombake Pak Kades. Bener. Maju mundure desa kuwi ya gumantung RT-ne anggone ngrukunke lan mengkoordinir wargane. Nggih. Ora ono disepelekke. Kehebatane Desa Widodaren sakwise diasta karo Mas Woko. Nggih. Ini adalah sejarah besar prestasi untuk Widodaren. Pripun? Mas Woko itu di Ngawi adalah satu-satunya lurah termuda di Kabupaten Ngawi ini. Luar Hebat. biasa, tepuk tangannya. Nggih niki nadyan muda ning enten potensine, Mas. Ketok. Wong dadi kades niku nggih mboten gampang, modale gedhe. Leres. Mboten modal bab materi utawa uang le, Mas. Yen jenengan ngerti tegese kades niku pun ayub-ayuben jagoke kades. Kok iso? Lho kades niku hurufe KADES. Maknane KADES? K niku kepribadiane kudu becik. Oh, bener. Nggih ta? A akale kudu pinter. Ayen bodho dadi kades lu dadi mboten karu-karuan. Oh iya. D dedikasinya harus tinggi terhadap desa maupun warganya. Niki sing penting niki. Ekonominya harus mapan.
mapan. Sebabe. Lho yen ekonomine montang-manting dadi kades gampang kegodha harta wanita tahta mau. Oh iya. Yen Mas Woko wis ora kurang kok. Makane masuk bisnis gabah karo alat potong nggen kombin wis panjenengan wis turah yen kuwi. Ning luwih baku meneh nggon es, Mas. Kari dhewe es. Spiritualnya harus mantep. Spiritual kuwi manembahe mring Gusti. Saiki apa-apa kuwi kudu bareng usaha dan doa. Berusaha tok tanpa doa ya ora berkah. Doa tok tanpa berusaha ya ora jalan. Mula sampean aja sok nuwun sewu nyepelekke utawa rumangsa isin yen urip ki penting banget kudu entuk duit. Duit lho no. Padha karo sampean lak wis menerjemahkan kades mau. Heeh. Duit kuwi ora kok babakan materi namun doa, usaha, iman dan takwa kuwi kudu digondheli kenceng. Nah, kuwi. Doa, usaha, iman, takwa. Ngono kuwi. Duit. Oh ya, dadi wong ki yen golek duit wis ana sak empere ya, mergo duit ki doa, usaha, iman lan takwa. Iya, bener ngono kuwi. Nah, awake dhewe ki goleki duit bengi iki ning ndi? Widodaren. Widodaren. Apa tegese widodaren? Widodaren yen saka tembung pedalangane papane para ayu-ayu sing lair batin kecantikane lenggah ana ing laladan kene. Kuwi wayang. Omong ki mbok sing realitas secara de facto iso ditampa ing nalar. Secara apa? De facto. Waduh. Ora de jure. Iya. Ngono. Yen kanggone gareng widodaren apa? Widodaren ki ya diterjemahke sesuai karo bengi iki. Nah, iki. Iki wiwit sore mau tamune wis akeh mergo ngrawuhi syukurane Pak Kades. Betul. Dono sing ditokke ora baen-baen mergo hiburane wae wayang kulit. Nah, dalange Ki Cahya Kuntadi dagelane gareng saka Semarang. Wah, kaya pas men. Kari dhewe ren rencang-rencang handetolan sedulur dong lumpuk bahkan Bapak Wakil Bupati rawuh, Bupati Sepuh ya rawuh, dirawuhi tamu-tamu penting. Kuwi widodaren. Wis aja muk dhisik, saiki dibablaske. Gandeng Lurah Widodaren iki Mas Woko Supriyanto, silahkan diterjemahkan per suku kata Woko Supriyanto. Yen nganti ra iso mulya ning Semarang kowe. Ayo. Yen nganti iki yen nganti ora iso kon mulih Semarang, yen iso engko ditambahi pira? Lho ku wong ki kudu balance. Seimbang yen iso, yen ra iso diusir. Yen iso tambahane pira? Yen iso wis sak trepe, sampean lak kondang dagelan sing cerdas. Tur nyatane ya wis diparingi dilunasi karo Mbah Sadi. Gandeng wis dilunasi, sampean ya timbal balike nerjemahke asmane Pak Woko. Upama ora iso ya wis sak lumrahe sing tak pikir ora Pak Woko tok, bojoku anakku ya tak pikir. Kuwi lak neng omah, neng kene lak kudu awakmu ki. Lho neng kene ya mikir anak bojo wong tak rewangi pupuran putih goleke dhuwit anak bojo kok. Iya, pancen awake dhewe ra iso selak, kabeh mbutuhake dhuwit. Ning ora perlu dirembuk neng kene, ora perlu dipikir neng kene. Yen ra dirembuk neng kene tinggal lunga, dalange lak ngelu ndasku. Maksudmu? Ora yen kowe tertib kok. Ayo. Mas Woko Supriyanto, ayo. Woko wonge iki prasaja, lugu ora neka-neka. Wah, iya iki spontan iki tenan. Lek liyane mau mbok menawa dirancang mau saka pondokan. Iki ya mung mek ngono wae. Kaya Keng Rama watake. Sing diarani banyu mili mudhun. Lek munggah air mancur. Air muncrat kok mancur. Mancur iku dhuwur mudhun ngono. Iki muncrat. Heeh. Sugih sanak sugih sedulur mula ranggumun yen saiki dipilih dadi kades. Wah, elok. Pribadine becik. Heeh. Yan kuwi saka tembung diyan aweh pepadang marang warga ing Widodaren kene. Keri dhewe Tata kramane ganep. Wah, elok. Tepuk tangan untuk Gareng Semarang iki. Wis. Dadi pamane larang iki pas nyatane cerdas kok ya kaya ngono kuwi ya. Iki piye? Apa iki? Konsekuensine apa? Wis tak terjemahke lho iki.
Mas Lurah Waka ora bakal bisa lair ing alam Padang tanpa lantarane sing ngukir jiwa raga ya kuwi Mbah Sadi. Sik Mbah Sadi keri, Pak Wokone sik tak tambanane. Lah kuwi. Mbah Sadi keri, engko Mbah Sadi gen ana pilae. Iki Pak Woko wis cair, kok Mbah Sadi ya gen cair. Iya. Laris. Entuk pira? Entuk pira? Nek kok takone entuke iki terus ke Lho, kok saiki ya awake dhewe iki nyambut gawe bareng lho. Heeh. Ra mungkin Gareng tampil dhewe tanpa dalang, sinden karo pengrawit karo tukang son lan uga tukang gamelan. Ngono ta? Sik. Ngapa? Ki padune mung arek njaluk iki to. Aku ki ora njaluk kok. Aku ki omong apa anane faktane lak ngono to. Jajal pamane tanpa dalang, tanpa sinden, tanpa pengrawit, tanpa gamelan, tanpa pengeras suara. Sampeyan ning kene iki ngadeg ngayer-ayer tanpa ngangge mic, kira-kira telakmu bedah apa ora? Ayo. Yo yen kuwi nyata, ning iki hitungane isih kurang to bathimu iki. Kok isih ngrayu iki lho. Aku ki ora njaluk Mas Gareng. Ora njaluk, kowe ora njaluk ning mlipir. Ki Pak Sadi sido ra iki. Sadi iki lho. Ya sida. Pak Sadi bayi iki. Ki lho malah Petruk ora. Kuwi Pak Sadi. Mbah Sadi. Mbah Sadi. Ah, dikumpliti saka mbahe lho, Mbah. Ndi piyayine ndi iki? Mbah Sadi, kula le Mbah Sadi. Aku wis diladeni sapa ki ning kene iki mau apa-apa. Es iki. Saiki penggalihe wis bungah banget mergo putrane diangkat dadi kades. Oh iya. Wah, Mikir kowe. ora mikir lho jare Iya. Ya wong iki. Apakah ini ya? Alhamdulillah. Kowe aja disiki kersa to. Alhamdulillah sing mengestoni bengi iki akeh. Oh iya. Didukung uga para seniman seniwati saka Karanganyar pimpinane Ki Yoyuk. Alias Ki Cahya Kuntardi. Iya. Apa kurang apa? Sik ya, sik siji. Idolane Gareng saka Semarang ya rawuh apa teko rene sowan Mbah Sadi. Lambemu wong sak Gareng iso rowah rawuh. Mangan kowe nganggo kecer omong kok ora entuk kecer. Lah kuwi lho entuk-entukane aku niteni angger wong iki angger wis nyekel dhuwit. Biasane iki le rembukan le mikir sosok ora cerdas ngono kuwi. Ora cerdas piye wong iki wong dalam rangka golek kok ora ana pergerakan blas to Mbah Sadi iki. Padahal mau putrane manyeng ngadeg lho Mbah Sadi iki duduk manis tok. Nun sewu, sing jenenge Piyai Sepuh. Nggih. Ngono kuwi ora trep. Oh lho, Mbah. Wah lho, Mbah. Gek pira iki? Matur nuwun, Mbah. Wah, niki sing diarani matur nuwun niki rezekine anak wedok. Anak wedok sapa? Anakku no. Apa anake wong tak akoni? Elok lagi setengah jam rungono parandene pemasukane luar biasa. Lah iki iso nggo ganti duit tol iki lho. Lah kowe diparingi Mbak Sadi akeh kuwi klebu sak tole, sak bensine, sak sopire kok dadak golek tambahan neh. Niku pun pancen pun ten mriki niki bakune nderek silaturahmi, nderek syukur. Oh iya. Pun teko keri dhewe. Sopo teko keri dhewe? Bener Pak, niki tekane keri mulai dhisik Pak niki. Lho kuwi lak ning panggung ning aku seniman tertib bareng karo kanca yoga teko delok aku wis teko. Oh iya. Profesionalisme kok. Tur aku lak mesti nganti goro-goro ora limbukan tok. Oh iya. Gelem mbok tak kancani limbukan tok. Lah limbukan tok jenenge garenge metune wajibe nggen goro-goro limbukan tok iki piye? Gareng cara ngendi kuwi? Ya cara nggonku kok wong golek ngirit tenaga kok. Ora sampean lak diparingi rezeki lantaran saka Mas Lurah. Nggih. Karo apa kuwi Mbah Sadi, Nggih. ya ta? Nun sewu ki ya sing nyinden ki ya kanca-kancamu. Yen aku ora, sing nabuh ki ya kancamu kabeh jare tekane ya bareng mau. Aku ora njaluk dhuwit ning njaluk rasamu Mas Gareng ngono kuwi. Nun sewu Pak Kades, Mbah Sadi. Kirang.
Kowe iso muni diparingi matur nuwun malah muni kirang lho. Matur nuwun iki tak nggo dhewe digo sampeyan akeh kurang. Akhire duwe dijaluk terus menteleng mripate kowe arep miyos. Iku ora menteleng nyat gareng iki kira kok menteleng. Aku ki buating aku ki. Keting apa? Ora anake, ora bapake, ora mase, padha wae. Ngopo? Kowe lak masmu kangko kaya modele kaya kowe ngene iki. Lah tunggal saada kon beda iki piye? Saya kae wong Blitar kae Sukron Suwanda kae. Heh, kowe iki piyayi senior Mbah Sukron yuswane wis 67. Sampeyan umur pira? 57. Lah iya, untuk dhuwit ora ngajeni karo wong tuwa. Kok wonge ora ono kuwi lho. Ora ono. Apa wonge malu teko rene? Lho piyayine kuwi lak ya mesti mresani lumantar streaming. Apa mudeng nyekel HP wae ora tau kok. Nonton streaming. Tahu, nonton YouTube tahu. Bapakmu iki gaptek. Bapakku kuwi wong entuk SMS tutut. Assalamualaikum ngono. Iya, paling bapakmu sing dibuka ya film ahu-ahu. Kowe tak keprok sirahmu ora. Ora sah kowe dikeprok bapakmu kok mbok keprok gede. Urung mari. Sik, nun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Putrane Mbah Sadi niku lak enten pinten? Kalih nggih. Ingkang nampa kalih 3. Pak Moko nomor pinten Pak Woko niku? Terakhir. Putrane sing barep asmane sinten? Nun? Suparti. Ben komplit jenenge piyayi sepuh adil kabeh ditresnani karo Mbah Woko. Gandeng sampean wis entuk peparing saka Mbah Woko, apakah arti Suparti? P iki putra nomor 1. Iya. P iki putra nomor 1. Parti napa Suparti, Pak? Suparti. Oh, Suparti to. S sing ndi wonge? Kowe arepe nerjemahke apa takon? Lho, lah iki takon tak terjemahke yen piyayine ra ono lak percuma mula aku ngomongku lak es ki sing ndi piyayine. Lah kuwi lho lenggah kuwi lho. Nah, kae. Umure paling tuwa diantarane putrane Mbah Sadi. Oh iya mbarep ya bener. Iya. P. Putra nomor 1. Kowe tek mulek kaya entut. Lho lah bener apa ora? Ya bener ning aja di bulan baleni terus. Ora iso wong anane ya iki kok. Wis, A. Anak barep. Iki barang entuk dhuwit ora cerdas iki malian. R. Rumangsaku kok kowe iso budrek dhewe ta wong sing kekeki dhuwit kowe ora nganu lho kok ya. Aku paling ora seneng lek entuk rejeki dipek dhewe ngono kuwi ora. R. Iki Ayo. Aku meh ngomong rumangsaku wis didisi kono iki. Ya liyane. Iya. Genti rumangsamu, genti. Iya, rumangsaku kok. Oh iya, rumangsamu ya. R. Heeh. Ora kleru. Waduh. Ora kleru. Yen ki anak nomor 1 mergo laire dhisik dhewe. Lah iya. Iki tunggale Sakinah Mawaddah. Kaya golek kegawean wong kok. Wong kok senengane. Apa? Sik no T. Wis to. Suparti. Oh, T to. Heeh. Ya tetep nomor 1. Terakhir. I. Iki nomor 1 ngeyel wae. Kok ngeyel dadi. Ingkang nomor kalih sinten asmane? Ora wong sak RT sisan to, Mbok. Ora. Sinten, Pak? Lasno. Lasno. L. Las kok kaya wesi tugel Lasno. Lasno. Ayo kok aja jelimur. L. Lare nomor kalih, Mas. A. Anake Pak Sadi sing nomor 2 ya Mas Lasno. S. Sing ndi wonge? N. Lho, isih Lasno dia ya. N. Nomor 2. Kari dhewe. X. Ukuran kaos kuwi. Lah apa-apa mau dibolak-balik. Aku enak kari takon tok sing mikir lho mumet. Kula lho golekne dalan ngompane ngene ya ora gampang. Ora gampang jenenge juru kunci barang kok nerjemahke. Dintekke kari dhewe O.
Ora kleru. Aku pokoke tak uleki wae kaya. Wong aku ki saking bungahku, Mas. Saking bungahku angger ditimbali ning tlatah Widodaren kene iki pokoke wilayah kene iki aku seneng kuramu mergo ki ana sejarahe daerah Widodaren kene iki. Wah, tahu ketangkep nang kene. Kok ketak? Kowe takono to aja ngarani to. Piye? No aku ki nyawa balen ya ning Widodaren kene iki. Nggih, dadi bali wayangan neng ngake sadurunge timbangan ngono kuwi ngarep truk tronton mburi truk gandeng. Dadi mobil kuwi kaya V kae lho. Ajur mumur terus digawa ning pos polisi ning alhamdulillah aku karo supirku slamet. Dadi iki tak nggo kenang-kenangan tlatah Widodaren kene. Iki tegese aku sih ditresnani piyai kene mergo kecelakaan begitu beratnya tato beret wae ora. Aku ning mobilku remuk. Lah bon mobile apa wonge? Pilih mobile. Sing remuk mobile yen wonge ngono ya tetep alhamdulillah nganti saiki sehat. Mula nganti kukuting jaman utawa kukuting nyawaku tlatah kene tetep tak eling-eling. Mergo kebak sejarah. Kebak sing sejarah. bermakna kaya ngono kuwi hubungan karo keselamatane jenengan. Nah, untunge kecelakaane ning Widodaren. Terus Upama maju sithik ning Bantingan mesti aku golong-koming. ngendi? Mantingan. Kulon kono to? Lho kuwi yen ora kecelakaan dibanting-banting ning kono kuwi. Oh iya. Ngono lho. Iya. Wong sing baken nderek nunut Pak Kades mugi-mugi anggenipun ngembani para warga kanthi sabar. Nggih dados pamomong aja meneh kok Kades. Mula aku ora bakal maido Kades lurah apapun mergo dadi RTW rekoso apa meneh Kades. Iya. Nih, dadi iki tak andani. Ning kene iki ora disebut lurah, kene iki Kades. Sebabe yen lurah ki biasane ning kota. Ning kabupaten disebut Kades. Mula yen lurah ki tegese beda meneh. Apa? L ki lumrahe ning kutha-kutha. U umume diangkat dening wali kota. ya. Penunjukan. Penunjukan ngono kae lho Mas. Iya. R ra duwe bengkok. Oh iya. Akeh jabat utawa suwene jabat ora mesti yen iki Pak Kades lak nganggo satu periode berapa tahun sampai berapa periode. Yen lurah ki ora mesti gumantung selirane wali kota. Oh iya. Iki sing beda ki ketok banget. Hubungane karo warga ora seraket Kades. Yo, yen Kades ki lak tanggung jawabe langsung karo warga, mergo dipilih warga. Nek yen lurah kuwi tanggung jawabe ning pimpinane, mula karo wargane sok-sok ora raket. Iya, betul. Iki tak genake wong aku mergo ya dipimpin lurah, ngono. Oh, nggenmu kelurahan. Lurah no. Ngono beda yen lurah ki kutha, yen Kades ki desa. Iya. Utawa kabupaten. Betul malah mau manut dawe Mbah Kung atau Mbah Kanang mau akan diusulkan lamun to masa jabatan kepala desa atau Pak Kades kuwi ora mung 6 tahun yen bisa sampai 9 tahun. Nun sewu, wong dadi lurah kuwi ora ana sekolahe Mas Gareng. Dadi Kades ora enek sekolahe jurusan perkadesan lak ra ana. Tegese dipinterke karo pengalaman, dipinterke ditabrake karo situasi dan permasalahan di desa tersebut. Yen apa kuwi jenenge umure dadi lurah mung 5 tahun, 6 tahun kuwi ibarate wong sinau ora bisa tuntas. Mula sing apik ya nganti tekan 9 tahun klebu pangudang kula panyuwun kula tumraping Widodaren mriki Mas Woko anggenipun dados lurah bisa 9 tahun untuk periode pertama iki mergo 9 itu angka yang paling unggul untuk Widodaren. Nggih titip malih Pak Kades mugi dados Kades ingkang memenuhi syarat kriteria 5R. Wah Nun sewu niki mboten guroni iki berdasarkan pengalaman jam terbang wae. Dadi Kades kudu manut 5R. R ki tegese pertama pinter. Niku kudu. Ping pindho tumindake kudu bener. Pinter bener. Ning sing paling penting pener. Dadi pener ki ngungkuli wong pinter, wong bener.
Nggih. Terus sing ping 4 kober. Ping 5 kaya ngendikamu ora gampang keblinger. Oh iya. Dadi apa mah 5 mah? Pinter, bener, pener, kober ora gampang keblinger. Pener ki tegese ngene Mas. Kowe yagamu salah. Iya. Mbok seneni yen iso nyeneni yoga ki aja ning ngarepe wong akeh. Yagamu mbok undang ning nggon sepi ora ana wong akeh lagi mbok seneni ora masalah. Nek yen ning ngarepe wong akeh, Mas yo kowe pinter lan bener, kuwi kurang pener. Nah, ana neh perumpamaan bener ning ora pener ya ana. Nah, upamane ana salah satu seniman mongko sing nyambut gawe ning panggung pirang-pirang. Entuk rejeki saka ingkang kagungan dalem ngono ya. Terus kok dimplok dhewe ngono tegese tidak memandang rasa kemanusiaannya kepada teman-teman yang mengiringi tersebut. Kuwi wis sak lumrahe mergo sing nampa dhuwit ki pancen isih gampang keblinger. Mongko sing keblinger berarti kowe. Oh demi uang wani dilokne keblinger kowe ora. Oh, kowe iki ora ngerti manajemenku kok. Oh iya. Ngene iki lak iso nggo bahan, ora ketang mengko ya tetep go mulih. Tegese yang lek teko omah kok neh sapa? Loh, aku ki dermaku ki ya wong saiki ngunduri tuwa, Mas. Arep golek apa? Beramal mesti engko. Hah? Beramal. Sedekah ngono mesti. Iya no. Ning masjid mesti. Iya no. Wong aku ya ndek masjid kok nadyan cilik ning ya masjid jenenge Atobat. Oh, arang-arang to? Yang numrahe Atobah ning nggon masjidku ki Atobat. Mergo kuwi masjid digawe mergo tobate pemain wayang wong. Sampean? Lho iki ora gojek. Mergo perumahan kono mayoritas rak pindahan saka asrama wayang wong Esti Pendowo. Terus dikeki lahan dideke masjid jenenge Atobat mergo pemain wayang wong do tobat salat ning masjid kono. Wah. Mone lak bekasaan to iki. Ayo, jim setan priprayangan. Ah, saiki wis do tobat mula masjidé jenenge Atobat. Peni, Ya semoga-moga berkah. Jobene we granit tok. Wah, gilap-gilap kae no ya. Ya pas imam tok liyane ya tetep biasa. Mas Gareng, Nun. sing nglantarake awake dhewe sowan mrene iki yang menghubungkan adalah Mbak Tri Hastuti Retnowati sinden kondang dari Laladan Ngawi kene. Nah, maka ayo iki spesial adate iki lek ku ngedekne biasanya jam 2:30 isuk. Ayo. Saiki tak dhisikke. Ayo. Oh, asline kene to bocah. Kene. Ayo. Pak De, mosok lali to Pak De. Ndik ben kan pantau mriko to lewat ngguri. Aku angger nyekel duit lalen kok, Nduk. Ngadekoti, ayo dikormati ngangge arum Bali. Ya, Ca. Tetes. Iya. Sugeng dalu, Nduk Tuti. Omahmu ngendi to, Nduk? Bibis. Bibis sing ngendi? Mriko lho Pak De, kulon kali. Omahmu ya kaya kene kebak. Oh, mboten, nggen kula Padang. Resik ngenten iki. Ora ana wete jati.
Mboten, mungkin enten jati nggih enten ulure gateli. Wong awakmu kaya entung lho. Ipel-ipel ora dhuwur. Pak De sampeyan aja sia-sia karo aku. Ora sia-sia, endi ana jati iki mesti ana entunge. Lah, sampean gadah entung mboten? Tak tekoki entunge sampean kaya ngapa? Saiki wis dadi welut tok. Malah lunyu ora. Wong tenane tutut kene iki suwe ra tau petuk wong ngurusi entung. Kula mriku lho Pak De, kauman. Oh, kono to. Iya. Roh reng we. Roh wingi bar wayangan ning kono ora roh. Pak De. Duite wis enteke ya seling aku. Tanjung Perak kapale Koba. Apa? Mangga pinarak, kamar kula tesih kosong. Sauri reng. Apa? Tanjung Langsung, Perak gone demit. Heeh. Ngapa? Ora pinarak kono akeh demite. Lho, sampean berarti ngarani aku demit. Lho aku ora ngarani wedine kuwi krasa ya alhamdulillah kok. Lho, ya aja ngono Pak De. Wong ana wong tertib kok ya ngene. Piye. Wong ya sok liya dina aku tak dolan ning omahmu. Tenan lho ya. Iki wancine lak nyambut gawe ya nyambut gawe. Dadi sing diarani profesional tuh begitu berangkat dari rumah tujuane nyambut gawe ya nyambut gawe ora kena dono-dono. Alah, ngapusi. Sampean wae ya ning terminal kono wae karo katiem wae roh aku. Bakal kacang sing gane ning bis ka sampean ndek. Kowe kok apal men apa bekas penghuni kono to? Ya kalau nek ra nyinden ya ngono Pak De. Wong ngarani wong elek ku lho. Ya ora elek, katiem iki penjual kacang elek-elek piye. Penjual kacang iki tidak jelek, dia tuh bekerja, profesi. Sampean kaya ora gelem digathukne karo katiem. Mo aku senengku apem kok kacang. Apem. Wong-wong iki karemane dhewe-dhewe kok seneng kacang ya karemu. Goblok garenginya sini. Apa? Sing jenenge apem nek kacange kuwi piye to? Ya. Apa apem kok ana kacange masakan cara Kowe ngendi? omongan karo tutik kae lho ora sak ora ngono. Pak De, kula gadah apem jenengan purun mboten? Mo paling gosong. Mboten, walah apem kula niku mumpluk lho Pak De. Kula niku pinter lho. Mumplu kaya gegeden geni ya gosong. Lho, ya diwalik to Pak De, mosok ya arep mlumah terus. Apa ketok diwalik? Alah apa, wis sangel Pak De. Wong aku ana ngene ngene. Piye. Omong karo aku sing tertib. Jenengan piye tertib po? Aja sok ngudak-udak banyu menep. Aku ki wis menep, mbok cemplungi coro, mobal iki. Oh, sampean berarti ya cek gampang kegoda. Loh, menak manusiawi kaya sing dirembuk karo Mas Yoyo. Sampean kan pun haji yo. Sampean kan pun haji to. Loh, tak kandhani. Heeh. Setan iki ning donya akeh. Apa yen wis haji ra gampang kegoda? Ya iso kegoda. Ya yen kelingan istighfar. Yen ora ya bablas alhamdulillah. Lah ning sampean akeh klirune Pak De, akeh kepepete ya. Kon ngendi? Non, lah sampean nek pamane cedak sinden ngoten nika secara tidak sadar kan ya ndemok-ndemok ngene, ngono kuwi ya jenenge ya tetep tergoda. Lah ngerti iki sing mbok sawang demoke, mudhun panggung iki tayamum aku. Wudu meneh. Tutik kleru tik sampean berarti pengamatane ning Pak Gareng. Lho, Pripun? Biyen nalika sik urung haji, pancen karo sinden mak iki demeki. lho ngerti. Oh, aku ya tahu kok. Lah iya ning bareng Pak wis De. kaji lho nyatane petuk sinden langsung diambung lho. Malah parah kuwi. Ora aku wis tertib, aku wis saiki. Matur nuwun Pak Gareng karo Mbak Tutik kuwi sing nglantarke. Oh. Matur Matur nuwun Mbak suwun. Tutik di rejeki, diparingi rejeki, Nggih. kadyan sing maringi Mbak Sadi kalian Pak Woko. Ning ora ana awakmu lak ya ora jalan. Nggih, matur suwun kalih Pak Lurah sing bagus dhewe. Halo Pak. Pak Lurah, Pak Camat. Halo Pak Camat itu, Pak Lurah, Pak Anto. Nggih kalih Mbak Sadi, Lurahe Karangbanyu. Lah niki tesih anu lho, anak-anak niki tesih butuh uang semesteran, mengke jangan lupa nggih Pak nggih. Iki jane sinden kok maklar to? Jangan lupa. Aku Lah, iya. Pak Lurah janji karo aku kok. Jarene kanca-kanca arep dibayari semesterane ngono kok. Ya kok gampang. Ora perlu dirembuk aja meneh kok semester. Sak senti, 2 senti wis dikeki. Kok semeter. Ngono lho. Tut. Dalam he. Tut. Nggih pripun? Oh, ning kene iki aja ngisin-isinke. Kowe iki lak asline ya kene. Pak De, kula niku dadi sinden niku
nembe sepindah niki sak jumblek ngambah mbula ombo nembe niki nggih merga Pak Lurah kalih Mbah Sadi. Mula anu ngene ti. Pripun? Gandeng ditimbali karo Mbah Sadi karo Pak Lurah. Mbok menawa Pak Lurah ki ana request ana pamundhut apa sampean sing senengane apa? Ngono. Iki Senengane tombo apa? saya. Oh, Yen tombo sayang. Yen saya Oh tombo sayang. senengane Pak Kades apa yen senengane Mbah Sadi aku ngerti. Napa? Kopi kental ora legi. Kemeruh ora. Ayo, Lah apa? nggih. Nek Pak Lurah menika senengane nganu, ninggal katresnan. Oh, ora apa-apa. Nggih niku. Nggih. Ninggal katresnan kalih Banyuwangi. Wah remen banget niku mengke. Oh ngono. Kira-kira sing arep Setiatur. aturke sik sing ndi? Ayo. Ninggal katresnan mawon. Oh, ninggal katresnan. Nggih. Oh cocok kene rada tengah kene, rada tengah. Oh, wah, dian sikile barang dirantai bocah iki. Kaya kirik. Dek ya aja ngono tok, Dek. Iki sing numbaske sampean ka lho, sampean iki. Lah, aku iki ora sia-sia. Berarti Madangkarai kirike loro karo Sopo? Birgita. Lah kuwi. Loh, ini kan bentuk keindahan seorang perempuan. Nek Go. ora sesuai karo sikilmu kecilian nganggur rantai becak ka lho. Ora rantai sepur pisan no. Oh, Sampeyan ki ya ngopo tong mat-mat ke sikilku? Lah mulu sok. Waduh. Lah Eling, ngono kuwi. eling. Eling Pak Dik. Astagfirullah. Haji lho. Kilap aku kilap. Ya Allah ampunin Baim ya Allah. Ngono jari tobat. Iya. Ya Ti, aturna ya ninggal katresnan kunjuk dumateng Mas Lurah Waka. Aja nganti ninggal katresnane marang kabeh para warga masyarakat ing Widodaren yang tercinta. Amin amin amin. amin. Enggak. Nangis sakjroning atiku sawise sliramu ninggalku slira ora krasa aku kudu sampeyan karo sapa tak suwun rila lan wengi muga-muga Gusti ngejabai sukapan angan bali bisa Oh. Awas. Oh. Asik. Hop. Ayo Ti. Ayo ubreng ana panggunge. Yo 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 yo. Sawise sliramu
biasa. Elok. Pak De, sampun Pak De. Kadung dadi kok mbok deke to. Ini sih aku lagi pemanasan lho, sementek iki. Dadi arep ngopo? Lho, lah biasanya warming up to. Warming up. Oh iya, kudu dikendalikan. Ingat Anda itu sudah haji, nggih. Ngene iki lho. Nyapa? Haji kan ya manusia. Waduh. Sik golek pembenaran. Wah, Ya intine awake dhewe kejaba asung panglipur, betul. uga nyuwun pangestu lho karo Mbah Sadi. Bab apa? Panjenengane piyai sing disepuhke, Betul. piyai-piyai anggere duwe gegayuhan apa wae mesti sowan mrene Leres. nyuwun marang pangestune Mbah Sadi. Lah klebu aku kelawan kowe Mas Gareng, Nggih. nyuwun pangestu pandonga karo Mbah Sadi, Nggih. anggene dadi seniman muga-muga bisa sempulur. Sepulur sing baku nggih bisa payu, Mas. Ayo. Sing baku nggih lumadi saged damel remenipun tiang kathah. Bener. Paling orang yang paling berbahagia itu adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Nggih leres menika nggih. Dalu menika istimewa karena kejawidipun live streaming lumantar Kuntadi Channel. Nggih, Mas. Ugi dipun giaraken lumantar Sakti TV. Lan ugi YouTube Sakti TV Official. Pokoke Karesidenan Madiun ki Sakti TV. Nah, kuwi. Menika ugi wonten dawuh saking Mas Lurah Woko niki pripun kersanipun. Mangke menawi limbukan dicekap mriku kalih Mas Gareng, Pak. Oh, tekse mboten nganu. Oh, Mboten badhe tindak panggung ngoten to. nggih. Oh, nggih. Nggih, matur nuwun. Ugi menika wonten saking Bapak Haji Daryadi ingkang lenggah wontening Klecorejo Mejayan Madiun. Insyaallah taun ngajeng ugi wayangan. Nggih, sembah nuwun. Katresnanipun. Matur nuwun. Taun Nggih. kuwi taun ngarep ki sasi apa genahno? Wis positif kok wis dipanjeri kok. Aku kok urung genah. Pamundhute panitia keparenge wayangan klasik utuh tanpa pelawak. Muga udan deres. Dongamu nek elek ora. Ora mbok jak. Wong ya awakmu anggere entuk saweran nyatane merem dipet kok ngopo. Lho lah kowe ora ngerti wong ki teknisnya lain. Piye? Lho teknisnya ya tergantung aku kok teknisnya kok piye engko ndak mbok tiru. Wah nggih. Iya. Sing baku ki iki nderek remen lho ngendi-ngendi udan lho. Nggih. Lah niku Iki kene bener. alhamdulillah dikei terang benderang ya mergo saka boten ya sing gawe udan kok. Nggih Mboten. Pancen sing napa niku menentukan jawah utawi mboten menelak pangeran Gusti ingkang nyipta jagat. Ning menika nggih lumantar panyuwunan. Lantaranipun Mbah Sadi menika. Manusia itu wajib berusaha dan berdoa ya termasuk bengiki kanthi usaha lan donga diparingi terang. Alhamdulillah. Wong aku budal saka Semarang ki udan terus banjir Semarang ki. Semarang ki kaline banjir kok. Oh nyelagune ya pancen ngono kok ya. Iya. Dadi ya wis sak lumrahe mulo ya alhamdulillah tekan kene gasik ora udan. Iya, Mbak Anis Kusumaningrum coba kaya apa sinden sing wis suwe ora tampil ning Madangkara saiki kembali ke kandangnya juga. Aku ya rada timbul tanda tanya iki. Ah iya. Sopo iki? Soy. Tanda tanya aku. Ayo, iki akeh iki penggemar Kuntadi Channel sing nakoke mana Anis Anis kabeh do tak. Ada barang baru ini. Mboten baru menika lawas namun diperbarui lagi. Lawas anyar katon nggih anyar katon. Ah ya ning ora ana eleke, ora mung aku tok sing tepungan mbok menawa sing mirsani ya kepengin tepung. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, nderek pitepangan Pak De. Ya nderek Mas Yoyo ora pitepangan. Tegese kenalan. Nggih, sinten naminipun? Kula Anis Kusumaningrum. Anis Kusuma Sarjo Makmur. Alhamdulillah nun sewu mboten namin runyak. Sampun kagungan garwa? Ketingale pripun? Loh, mboten ngerti wong durung tau weruh kok. Nggih maksudnya kepethuk lagi pisan kok. Maksudnya yen disawangen niku pripun ngoten lho. Kula yen nyawang tok ora iso nitik wong ya kudu demek. Lah, Mas Haji, mboten pareng. Astagfirullah. Niki mengke sewengi anu. Istighfar terus. Lho wong ngono ki ya ku lho penting.
penting Oh, ngakoni nggih. salah kok minta ampun ya. Kowe urung duwe bojo. Sampun. Oh ya wis. Lah kok terus elek raimu apa? Lah aku demek kowe ra entuk, masa jam omongan bojone wong kowe malah saya dosa. Lho ki profesional kerja, Lah walaupun istri orang aku enggak demek apa-apa. ya profesional kok. Wah, anggere demek kok wis jaji. Lah aku ki dadi kanca ngelekke sampean aja. Ngeleke wong saking kowe iki meri ora iso demek sinden kowe kok. Lho astane lho ora pareng ngono kuwi. Ampun to Mbak De jenengan Kowe wong Eh. Subarjo. Reng, sampean iki lak RT to? Ketua RT. RT to? Heeh. Mbak Anis iki garwane nun sewu, dosen jurusan karawitan. Lho dosen iki malah kalah dhuwur karo RT. kok saged. Lho, RT iki wiwit lahir nganti mati ngurusi kok, dosen lak ngurusi mahasiswa tok. Oh iya. RT iki tanpa ana rekomendasine RT, kowe mati ra iso dikubur lho. Iya. Kowe iki aja ngono rumangsamu sing dadi RT kowe tok. Aku ki ya mantan RT. Lah, mantan kok Sumbar berarti kowe wis ora diakoni. Iya, pancen aku di demo. Anu, sapa? Anis. Anis Nggih. saka Sukoharjo. Nggih. Asline kelahiran ndi ta? Asline kelahiran ndi? Kula Balikpapan. Kalimantan Timur. Saka Mudik. Kok mudik ya? Omahe asale Mudik. Balik papan. Lah ya balik ning papan iki lak Mudik to. Oh iya bener. Ora, kowe iki ora duwe desa marai. Balik papan Kalimantan Timur, Timur. nggih. Kok iso kedarang-darang tekan kene iki apa ya? Darang-darang Anu, apine. ten mrika mboten tek nganggo. Ora kanggo terus ning kene dikanggokke wong Sukoharjo. Mboten ngoten ten mriki sekolah Pak De. Ning ndi? Riyen wonten SMKI, lajeng ten ISI, Senggih. lajeng Lulus. nggih no. Oh, tak kira urung lulus wis nikah. Mboten lulus. Usum lho. Pripun? Mboten lulus terus ngono kuwi. Wah ya ora ning ya sarjana. Heeh. Tegese nadyan sinden ning pendidikane dhuwur, ora sinden ecek-ecek. Ngono. Amin. Ya muga-muga bisa nganu ya, Nduk, rezekine banter. Wis di anak. Amin. Alhamdulillah. Sampun. Wis. Pripun? Tenang ae sik siji putrane. Oh, Sik siji. Nembe setunggal. siji loro telu papat padha kahanane. Kahanan apa? Lho lak dia padha kahanane wis duwe anak to. Nggih. Kok mikire kok ora Loh, lagi maksudnya kan harus diperjelas mungkin tak? Betul, apapun yang terjadi jenenge anak ki anak ku amanah saka Gusti, kudu diopeni aja isin duwe anak. Malah harus dibanggakan kaya panjenengane Mbah Sadi iki. Putrane dibanggakan malah saiki dadi kades. Nggih. Anakmu sok meh mbok dadekke apa? Penyimping. Kok yo penyimping? Loh, lah wong cita-citae tok wae. Ya ampun to. Lah apa dadi apa? Orang sukses. Loh, yang orang sukses sih biasanya penjahit. Kok saged? Penjahit sukses. Mboten to ya. Oh ya, pokoknya apapun dilambari doa dan usaha pasti akan berhasil. Amin, amin, amin. Nis, Jenengmu sapa? Ya Allah. Niki mboten mirengke badhe paket wae. Nggih. Anis, Anis Pak Kusumaningrum. Anis. Ping 3 lho, Punan. Hati-hati lho, aku anggere wong wedok tak takoni jenenge ping 3 hati-hati. Lah pripun? Hati-hati soalnya. biasane katut ya. Ora aku sing katut dheweke. Nis, ayo nggih tombo kangen nembango. Ayo, aku ora arepe nyuwun apa-apa, ning sampean kira-kira sing net ning atimu pengen nembang apa. Senengamu apa? Nah, sing langgam. Lagu sing disenengi biasane iso nglakokke kanthi wah tulusing batin. Sing langgam apa ngono lho, Nis. Aja gambir sawit lho ya, isih limbukan marai ayo. Anu. Apa? Tulutur? Napa nggih? An pelok barang mon. Oh, boleh nggih. Geng Sugeng pelok barangnya diding. Mas Daryanto sarjana seni. Lah ya Sugeng Daryanto. Lambene semasa diplesetne ora. Nah, njajal peloke barang. Mengke nek napa? Ngapa? Wonten lepate nyuwun pangapunten, Pak. Ora apa-apa. Lho ditipek. Kok Tulisan ae. Wong S1 kok nembang kleru. Loh. S1 juga manusia loh, Pak D. Iya. Hah? S1 juga manusia. Oh iya ya. Ya, Nis. Iya.
Ya sing gagah to reng kaya roman ngene kaya nggih wayang wong kae. Jare kaji. Lah roman kan aku kudu nyekel aja angel-angel to. Roman ora nekel piye? Iso dari zaman pandemi kae kan kudu jaga jarak. Sampeyan pentas kae. Lah kalau penyakit wong jejer wong ayu kok. Iki asusi dadi penyakit engko ndakan. Wong pacaran ki roman yo sedikit bicara banyak bekerja. Oh iya. Ning romane Dasamuka pancen ya ora tata krama. Saiki romane sampeyan sebagai Arjuna. Ayo ning mosok Arjuna ora ini kaya Super Tetra Arjuna. Mangsamu borok kowe. Nimas. Kok joget to, Pak De? Iki bawa lho. Lho, bawa ya apa rentuk dijogeti to? Oh nggih. Kowe jare wah kowe iki demek rentuk joget rentuk turu lho aku. Turu karo sapa? Nimas ingkang slendang sutra. Wah, iki tembangmu nalika awakmu dadi manten kan, Nis? Nggih, Pak. Sing viral ning Kuntadijana lho kuwi. Napa nggih? Wah, penontonnya beribu-ribu lho kuwi, tenan bukaan. Jalan mboten anu, Apa? loyalty. Apa? Royalti. Lek royalne gareng gelem. Oh, sorry to. Wis tobat tak ya. Oh, ora mbok royalke sorry budal dhewe wani kok. Ah iya. Ini. Tansah dadi impen Wayang wonge aja bisu to, omong to ayo. Yai Woro Sembodro Yai. Nggih, Pak De. Pak. Sembodro diundang Janaka kok Pak De. Wah, Sembodro kepethuk dol godhong. Apa pangeran? Nah, Nis, ngono. dadi kudu ngene, madhep rene Nis. Apa pangeran nyuwun ngapura ngono ya. Lho ki mertobat kuwi jenenge. Jare awakmu arep tobat. Apa sairan? Saya. Luput. Waduh. Sorry Geng Sugeng. Yen wengi kumutu rina yen rina kaya Mula kuwi tak eman-eman biyen nalika nikah ki sing mayang ya aku dhewe. Mergo pancen ya bocah iki ya ayu, suarane ya apik, budi pekertine ya luhur, setia kepada anak dan suami. Lho kaya ngono kuwi. Bojomu ya seniman, Nduk. nggih no. Oh, apa dalang, pengrawit, tukang son, Peniti. peniti, wah nyoblosi terus kuwi. Sumanding ana
Piye Reng, mirasa ta? Ya wong jenenge lulusan isi paling tidak kualitasnya ya terjamin. Mula iki kok bajute iki langgam slendang sutra kuning. Gumunku kok sutra kuning beda kok. Beda ya. Lah aku gumunku saka Kalimantan cah Kalimantan. Kita wis tau kepethuk kowe ya, Nduk. Sampun. Oh, ra gaul kowe ya. Neng ndi pethukne? Ning kali gawe. Ya ning Kalimantan kono. Wis tau pethuk. Iya syukur lek ngono. Ya Nis sing kepenak Nis. Ayo coba kaya apa diaturake marang para pini sepuh ing tasih kepareng wungon. Iya, heeh. Nduk.